Sakmeti rahayu Rahayu sematan desa iki siramu didapuk sejarane kanggo seksi laku dadi dia diceluk di Palanggan kabeh. nggih Yang. Dadi ku program-programe sing karo temeka iki ku iso disampaikake karo moyo ngono ya. Nggih Yang. Dadi iki aku njejarake babakan papan panggonan petilasan ing daerah Banyuwangi ngono kabeh. Nggih Yang. Dadi ning Banyuwangi ku ana sejarahe sing jenenge Antaboga ngono ya. Nggih. Dadi Antaboga kuwi saka awale kuwi ya alas Gong Lewang Lewung disakral sing dadi tempat sembayange umat Hindu. Nggih. Kuwi dipercaya karena apa? Patilasane Resi Markandeya ngono ya. Nggih. Dadi Resi Markandeya ngono ya. Nggih. Kuwi sing nyebarake agama Hindu ning Bali ngono ya. Nggih Yang. Lan kono kuwi duweni sing jenenge Banyu Panguripan utawa sejarane mata air keramat ya. Nggih. Kenapa kok ana kono jenenge sing disebut Antaboga? Kuwi tegese sumber panganan sing ora entek kasarane ngono ya. Nggih Yang. Makanya disebut Antaboga karena sumber panganan sing ora bakal entek. Karena apa? Antaboga kuwi dewa lemah. Papan panggone daya panguripan ya. Nggih Yang. Yo asale saka ngombe, saka pangan ya. Nggih. Ane daerah kono kuwi yo ndadekake simbole babagan toleransi. Karena apa? Dibangun sing jenenge ibadah kuwi sing resmi ning kono kuwi sing dibangun kuwi ana agama pribadane ana 6 ngono kabul. Nggih Yang. Dadi yo dibangun masjid, gereja, Nggih. pura, terus apa? Wihara. Terus Gereja ya. gereja ngono ya. Nggih. Dene 6 ngono ya. Nggih. Kuwi nandhakake sing jenenge karukunan babagan wong duwe ageman utawa agama. Nggih. Lan ora ninggalake sing jenenge budaya spiritual ya. Nggih Yang. Budaya lan spiritual ngono ya. Nggih. Dadi asal usul tegese wong sing spiritual kuwi mau nek bangunan suci sing jenenge Resi Markandeya kuwi mau. Tawa Antaboga kuwi mau biyen kuwi alas iki sing alas Gong Lewang Lewung, alas sing alami ngono ya. Nggih. Sing duweni sumber banyu sing melimpah. Banyune kuwi digunakake ning umat Hindu ning Bali kono. Dinggo sembahyangan. Karena apa? Banyune kuwi kaya dene Dewi Ganggang ngono ya. Nggih. Dadi Bedawang Nale lan Dewi Uma sing diyakini kuwi duweni kekuatan spiritual ngono ya. Nggih Yang. Dadi filosofine jenenge asmane Antaboga kuwi saka jenenge Anta. Anta iki maknane kuwi ora tau entek ngono ya. Nggih. Lah boga kuwi jenenge sumber panganan ya. Nggih. Kuwi nglambangake babagan berkelimpahan. Karena simbole sumber banyu. Daya alam ngono ya. Nggih Yang. Dadi Antaboga kuwi ya tegese nek kono kuwi nek diwujudke secara kasunyatan kuwi ula utawa naga sing gedhe ngono ya. Nggih. Sing jaga nek papan panggonan kono kuwi mau ngono ya. Nggih Yang. Makane nalikane sira kabeh
sing nek kono nindakake meditasi kuwi kodene sliramu kuwi kok bakal nglahirake sing jenenge kura-kura raksasa utawa bedawang ngono ya. Disebut nale ngono ya. Nggih, Yang. Lah makane nek kono kuwi dibangun babakan bangunan simbol Hindu. Ananging yo dibangun simbol bangunan kanggo ibadah agama liyane ngono ya. Nggih. Karena apa wujude toleransi ngono ya. Nggih, Yang. Simbol Pancasila ngono ya. Nggih. Ternyata Bogo ku yo dadi kanca penggala utawa dadi miniatur kerukunan babagan umat beragama ngono ya. Nggih. Sing duweni papan panggonan ibadah sing komplit ki mau sing diakoni ning negara kodene Islam, Kristen, Katolik, Hindu, Buddha lan Konghucu ngono ya. Nggih, Yang. Wis simbole kemerdekaan tunggal ika. Coba nek jaman biyen karena papan panggonan ibadah sing carane kepercayaan sing urung ono dibangunan ning kono ya. Nggih, Yang. Karena biyen sing diakoni lagi 6 ki mau ngono ya. Nggih. Makane sliramu lan siswa-siswa liyane mengko bakal entuk tugas ning papan panggonan sing jenenge Onto Bogo ning Banyuwangi iki ngono ya. Nggih, ngestakaken dawuh, Yang. Aku mangkat kira-kira diatur wong pira perwakilan wae. Nggih. Ya liyane rasa sing ora melu, ora kedapuk yen ndaramake. Mbok bondone, baune lan kene ngono ya. Nggih, Yang. Bisa mampu ngono ya. Nggih. Ana kono sing jenenge Pura Anta Bogo ngono ya. Kuwi dibangun 2011. Wis termasuk bangunan anyar. Nggih. Ndadake simbol pusat spiritual Hindu ngono ya. Nggih, Yang. Nek papan panggonan kono ku yo akeh sing jenenge wit-witan sing sakral. Dadi ana wit-witan papan panggonan iso disebut ana 5 cacahe sing wite gedhe-gedhe ngono ya. Nggih. Dadi wite gedhe kuwi diapit beringin sing dadake pusat Pura Anta Boga ngono ya. Nggih, Yang. Makane tegese sakabehane mau sing jenenge Anta Boga ki mau kuwi ndadekake situs utawa sejarane sing kaya dadi sejarah lan duweni nilai toleransi ngono ya. Nggih. Dadi gabungake kepercayaan Hindu lan simbol keharmonisan tumrape sakabehane agama sing digelar ing jagat raya ngono ya. Nggih, Yang. Karena sejatine agama kuwi kabeh ya saka sing kuwasa. Kabeh ya ilhame, redane, lan restune kanggo umate. Masa saka masane ngono ya. Nggih, Yang. Makane sing jenenge agama kuwi ageman sesarane keyakinan. Jadi sing bakal mbok yakini, mbok imani, ya kuwi sing bakal tumeka ning Gusti Allah utawa teka marang pangerane. Kenapa kok jaman saiki akeh babakan ribut masalah agama? Karena apa? Durung iso ngerti dununge tegese sejatine agama ki apa ngono ya. Nggih, Yang. Dadi jeneng agama ki kabeh saka sing kuwasa. Ilhamake marang manungsa. Tinggi panuntun, nuntut umate supaya ora rusak ya. Nggih, Yang. Makane nek siswa pelanggan kearifan Nusantara kuwi ya karena dhewe iki spirituale kuwi ya nganggo toleransi, babagan spiritual lan budaya. Makane urusan agama beda-beda ya ora masalah kok ya. Nggih, Yang. Tok ya. Nggih. Dadi tumrape menungsa iso ngandhakake sing luwih apik, luwih sampurna, kuwi lak tumrape menungsa ngono ya. Nggih. Sejatine beda karo tumrape sing kuwasa. Kabeh kuwi mau dinggo ujian kanggo umate. Dingge dalan akidahe ketemu marang pangerane ngono ya. Nggih, Yang. Makane aku biyen diadakake sing jenenge Islam. Kuwi juru selamat utawa agama sing bakal ngaturake keselamatan marang pangeranmu. Maknane kuwi besok yen kenemu Gustimu, sira kuwi selamat ngadep pangeran ya. Nggih, Yang.
Nah, jeno KTP Islam nek kadhe pangeran ora slamet berarti ya Mboten Islam. dudu Islam lho ya. Nggih. Ya kok dene besok wong Katolik, Buddha, Hindu, Kristen lan kepercayaan sapiturute kuwi nek ngadhep pangerane kanthi slamet berarti nemokake keislamane marang Agama. mane ngono ya. Nggih, Yang. Makanya disebut agama akhir Zaman. zaman. Karena nyempurnakake agama-agama satu Saderenge. urunge ngono ya. Nggih, Yang. Ananging ora berarti kok terus sing KTP Islam kuwi agamane dipahami carane nyalahke agama liyane ora. Nggih. Ning dununge agama Islam kuwi agama sampurna kang slamet, kang diridani ndadekake agama akhir zaman. Maknane engko nek ketemu Gustine kanthi slamet berarti nemokake sejatine Islam lho ya. Nggih, Yang. Perkara kuwi mbuh agamane apa. Nek kuwi bakal tumeka marang sing kuwasa ngono ya. Nggih, Yang. Tak ngono ya. Nggih. Makane rasa melu nek wong berkecekan, wong ribut bahas babagan agama. Wong durung ngerti dununge agama ngono ya. Nggih, Yang. Makane nek palagan karepen sentara kuwi wong sing delok ki lak padha bingung ngono kabeh. Lah kowe ki ning ngalas ning pura. Nggih. Kadang ning ngendi papan panggonan kok kayane dudu sangreat Islam lah ngono ya. Nggih. Wong tempat ibadah sembahyang Hindu kok diparani. Dicok bakali kuwi lah ya wis dudu tuntunane syariate ngono ya. Nggih, Yang. Ha iki nek wong ora ngerti ya rasa disalahno wis meneng wae ben wae ngono ya. Nggih. Wong sing paham sing ngerti kuwi sing lakoni ngono ya. Nggih. Karena apa? Dhewe ki duweni jejiban, duwe tugas ning alam kaya padha kanggo keselarasan babagan alam semesta ngono ya. Nggih, Yang. Lah nek wong ora ditugas ora bakal dong, ora bakal mudeng. Onone ya nyalahke. Nggih. Makane rasa kuwatir yen sliramu diarani sesat dikai makom sing sesat kuwi ora masalah karena wong sing sesat kuwi mergo ora mudeng, ora paham ya. Nggih. Makane tetep semangat anggone dharmakake uripe kelawan bondo bau pikir sing mampu kanggo nindakake jejibahe dharma sucine pinaka sliramu dipilih dadi wujud sing jenenge manungsa ngono ya. Nggih, Yang. Karena manungsa kuwi manungsa ngerti babagan panguwasane saka Gustine ngono ya. Nggih, Yang. Makane nek wong sing wis bener-bener ngerti babagan jejibahe karo Gustine kuwi bakal ngerti cara mlakune ngono ya. Nggih. Anane wong jaman saiki akeh sing do ngakuni spiritual. Ning tingkah polahe kuwi sembarangan. Adoh saka jaminan babagan spiritual ya. Nggih, Yang. Akeh-akeh sing doyak babagan pangkat, derajat, kamulyan lan sapiturute. Lelaku ngalor ngidul ketan ngulon sing diarep-arep gur babagan nyande ngono ya. Nggih. Nek ora gelem ikhtiar, ora gelem usaha, piye carane golek pangapa jiwa, grewange laku, mrana-mrana. Uca carane gur nggawa angen-angen lan impian ya. Nggih. Makane akeh wong sing kejebak ning babagan dunia spiritual, akhire blangsak uripe. Adoh saka keluargane, adoh saka masyarakate, adoh marang sapa wae. Urip lontang-lantung dalan. Ning bangga disebut berkelana ngono ya. Nggih. Berkelana tanpa arah ngono ya. Nggih. Kamangka wong urip iki saapi-api wong urip iki kudu manfaati. Ora kok malah bebani. Nggih. Gayane lelaku rono rene. Ananging nginjuk kebutuhane wae ora isa ngono ya. Nggih, Yang. Percaya nek rezeki iki saka Gusti. Ananging yo ana ikhtiare ngono ya. Nggih. Nek gur spiritual lelaku rono rene kuwi ngebeli kancane njaluk sangu dhewe madak ngopi dhewe ongkos rono rene lak yo malah kakasake liyane lah ngono. Leres, Yang. Berarti kuwi durung ngerti dununge spiritual tenanan ya. Nggih, Yang.
Jaman biyen ki ora ono critane wong semertua kok ngrebeti mbebani kancane ki ora ono ngono ya. Nggih. Mestine ya ikhtiar sik, nyukupi pangkat jiwane sik, ana turahane dingke mlaku utawa laku Lelaku. ngono ya. Nggih. Tak ngono ya. Nggih, Yang. Makane nek palanggan karepan Nusantara iki tak larang nek babagan lelaku sing ora cetha ngono kuwi ngono ya. Nggih, Yang. Ujung-ujung iku ndadekake dhuwur egone. Akhire malah praktek dunia perdukunane. Perdukunan. Nek ora bener-bener nguti upakara babagan kemengiran mandi ngono ya. Nggih, Yang. Tak ngono ya. Nggih. Dadi ngono kuwi intine ngono ya. Nggih, Yang. Nek diterjemahake disingkat intine dang ora ngono kabul. Ngebleng, Yang. Nyeblek ngono ya. Nggih. Ya, ora apa-apa ngono ya. Sing penting tetep semangat. Nggih, Yang. Palanggan karepan Nusantara iki sing tak arep tak kadang-kadang iso dadakake perjalanane kuwi sampe besok tumeka Gusti. Gusti ngono ya. Nggih, Yang. Makane mumpung isih dikai nyawa, dikai ambekan, piye anggone nggawa raga kudu iso manfaati marang alam sekitar ya. Nggih. Yo alam pribadine lan alam jagat raya. Nggih. kabeh diwengku, ya diwengku pribadine, keluargane, lingkungane, negarane ngono ya. Nggih, Yang. Tak ngono ya. Nggih. Ya sedaya wektu ngono kuwi kabul. Nggih. Tetep ora kabul. Nggih. Lah menika kala wau sekedhik wedharan ingkang dipun sampaikan kalih Eyang Togo. Mugi saged bermanfaat dumateng kita sedaya lan saged kita sambung wonten ing sanes wekdal. Sagunging dumadi rahayu. Rahayu.